madya ngibawana sinambung uruping dupa uga sing dupa tumalu titah punapa kemawon ingkang wonten samuan mriki ingkang kasat netra tuwin boten kasat netra semonggo sami sesarengan menempat bekti dumateng Bathara Hyang Buddha Begawan ingkang suci ingkang sampun nampi kasampurnaan agung ingkang tansah kapuja-puji dening para dewa tuwin manungsa. Namo Buddhaya. Lubuta sarek lan sandi lubuta denaning tawang tuang jagat Dewa Bathara Hyang jagat Pramudita bawana langgeng suci yang maha suci sabdaning Hyang murbeng jagat teguh ing paningal rineksa dening Hyang murbeng jagat kinmulan dening suksma ing nawelasan dening Hyang murbeng jagat. Sang Hyang Guru Jagat kang murba misisa utama mugi Bapa Sala Mbak Yuli saha Mas Doni tansah pikantuk karahayuan Om wilahing rubung kuning sekar kencana Sri Lulut jalma katut Sri Sedana tumuruna Sun amuja sun amuji mundhut sarining bumi Sun amuja sun amuji mundhut sarining langit Sun amuja sun amuji mundhut sarining mustikaning jagat jagat Dewa Bathara mugi Mbak Yuli saha Mas Doni anggenipun pados pangupa jiwa pikantuk kasugihan jagat Dewa Bathara Hyang jagat Pramudita bawana langgeng. Om wilahing ana puja banyu saka wetan ngilenana jayaning satruning sun ngilenana supataning bapa biyung ingsun dhewe ngilenana supataning maratuwa ingsun lanang wadon ngilenana supataning sedulur ingsun tuwana ngilenana supataning awak ingsun dhewe ngilenana saking lara denda mala cidra duratan ingsun. Pasuryan madhep mengajeng mandeng pucak pucuk ing grana nutupi babahan hawa sanga ngukut panca ndriya nenuwun dumateng Hyang Suksma amprekatekan kang sinedya. Om wilahing ana puja geni saka kidul. Om wilahing ana puja geni saka kulon.
Om wilahing ana puja geni saka lor. Om Gusti Yang Maha Suci sesembahan hamba. Mugi paring berkah, rahayu, kasugihan, saha kamukten dumateng Mbak Yuli saha Mas Doni anggenipun badhe pados pangupuji. Mugi lepas saking bebaya kasar lan alus, tebih tuwin celat. Jagat raganing ingsun, dewa budi hawaning ingsun, Bathara pamayomaning ingsun, kang ana sakaliring badaning ingsun kang langgeng. Saking berkah Gusti Yang Maha Suci, Yuang Ratna, para Buddha Bodhisattva Mahasatwa, para Dharma Pala lan para leluhur, sedaya gangguan Bapa Sela sekeluarga, sedaya gangguan Mbak Yuli saha Mas Doni ingkang celak tebih kasar halus sirna tanpa sisa. Om Sidyantu mantra pradaya swaha. Om sarwe satwang bawantu sukitatam. Mugi sedaya titah manggya karaharjan. Rahayu, rahayu, rahayu. Ibu kang minulya mangga sami paring kelana kanthi lakalila Buddha Dharma lan Sangha ngajaraken pakarti utama andam asor tresno asih marang mring sesami raja jaramaya yang marani niramaya ya silapa balasiya ya marada daromiya ya midasa sadamiya ya dayuda dayudaya ya siyata ya siya ya sihama mahasiya. Titah punapa kemawon ingkang wonten pesamuan mriki ingkang kasat netra tuwin boten kasat netra semonggo sami sesarengan manembah bekti dumateng Bathara Yang Buddha Begawan ingkang Maha Suci ingkang sampun nampi kasampurnaan agung ingkang tansah kapuja-puji dening para dewa tuwin manungsa. Namo Buddhaya. Purna sampun
sejatining rasa, buga mancing ing nyawa, rasa mancing ing suksma. Sari katur ing Gusti Pitulun Sang Hyang Adi Buddha, Bathara Hyang Buddha, Bodhisattva Mahasatwa, para dewa saha para leluhur. Sari rasa saking jagat raya, mundhut rasa siring cipta. Hyang jagat pramudita kang mengkoni jagat raya, jagat dewa Bathara, Hyang jagat pramudita bawana langgeng. Namo sarwa tathagata walukite, Om Sambara Sambara Om. Namo Surupaya Tathagataya Takyata, Om Suru Prasuru Prasuru Swaha. Om Gaganan Sambawa Wajra Om Sarwe Satwam Bhawantu Sukitatam. Mugi sedaya titah manggil karaharjan. Rahayu.